Monggo Mas Gareng. Yuk. Ayo. Pripun Mbak Niken? Jenggelenganipun Mas Gareng. Mboten anu ndak kerasa. Weh, Ndak kerasa. Karena kulit Walid sudah layu. gak ngene lho Mbak Niken. Kulitnya. Gak kerasa karena sudah tua. Ini baru sekali warming up. 2 kali nanti terasa. Pemanasan. Iya. Oke. Yen mamajang menganggur Kang sehat to, Mas? janur Aja suwi-suwi leren. Kentekan bahan barang. Weh, Sik to, Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet ini gak ngerti to? Ora. Aku berabak abang, awakku panas kabeh ini emang gak krasa iki. ora kowe dalang kok ameng-ameng nyawa. Nah iya. Kowe dalang kok wedi apa? Lah, Mas. dalang wajah abang kabeh. Nah iya. Wis, Terus mangar-mangar ya panas ae. Heeh. panas ngesor dhuwur Mbak Nika. Wis ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesorke arang-arang lho panase. Tegese sikil nek rong nggih mlaku-mlaku ki. Kowe apa ngono e dar sini mecep. Apa kon ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas. Kuning. Baleni Mas. Ulang nggih Mas. Oh, Ulang nggih. nggih. Wong edan. Tapi ya wajah Kene wong tua kadung ngeden kok dibaleni. Ora ku sik gerok kok iso nular to iki. Kuning. Haut. Mumbul sing dhuwur. Haut. Wah, jan luar Ya biasa. apa lo mesti diimbui ngono kuwi? Lah gen krasa. Lah ambune lho. Ambune. Rada rono. Nah, Ambune pripun to, Dik? anu lengur batek gimana gitu. Anu, mohon maaf. Sik Piye, piye? sik tak protes. Sing salah ki dudu ambune. Itu deh Mas. Irungmu wong wis ngerti mabuk kok mbok sedot. Ayo. Yang namanya pernapasan itu pasti ada keluar ada menghirupnya. Nanti kalau enggak bernapas ya mati no. Lah lebih baik bernapas bau daripada enggak bernapas mati. Ah iya toh. Iya. Alah kayak ndang mari to Mas. Lek omong ki ndak ya ambekan dhisik. Kulo Mas kayak ndang mari to Mas. Yo Mas. Aku wis kentekan bahan iki lho, Mas. Ora ngerti wong pucet to, Mas. Aku wis kudu nguyu. Engko nek aku ngampol piye? Oh aku ya lali ceket. Kowe ngerti petingane Dalang Sarwati. Napa? Beser. Tenan kuwi tukang. Pengestune jenengan pun mari kok, Mas. Alhamdulillah. Oh, mari apa? Ayo ngeprak ngono. Crit. Suarane ora cring-cring, crit. Ya. Engko Mbak Niken. Mas Gareng sing dhuwur, kurang dhuwur, Mas. Ora ngopo? Ayo Pak De, kita kerja. Semangat pagi. Ayo Nah. teko kene anjlok ning kene ayo. Nah, Tekan kene anjlok kene lho. Kowe ora ngerti to yen mencolot ki dengkulku wis tekan kene lho. Ora apa-apa, ora masalah. Ora masalah. urung teko sirah ora apa-apa. Ya Mas, Mas Bayu. Ya to, iya. Mas Bayu mantuk-mantuk ngono. Sol. Ora tekan sirah. Bengi iki sono lelakon dalang dibacok dagelan ya bengi. Loh, ora masalah. Ora masalah. Ora. Ayo, Mbak Niken. Kok ora monggo. Lho kok awake didu kok ora masalah iki. Kowe didu karo Niken. Nek wong ayu ku nek omong landhep kok, Mas. Andep. Kula akeh sing ketaton. Anu ayo Mbak yo. Kancaku barang. Ayo Mbak yo. Sese lucu sese. Dalang kok kaya diesel suwe-suwe panas.
Mbak Niken, Dalam. sampean gak rumoso tersinggung ngono ya? Kenapa, Mas? Kok di enek-enek nih? Alah wis sampean bene. kok di enek-enek nih lho? Alah wis bene. Oh dhewe diem kok. Kamu kok. Sampean iki ngono kuwi gak apa-apa. Mboten Di apa-apa. enek-enek iki gak Ya apa-apa. mboten apa-apa. Aku Kita malu. kita itu yang waras itu harus mengalah, Mas. Aku melu nek tak ngenek-ngenek sampean. Mapan kok kene. Oh. Ora maksud iki tak melu mijeti Mas Bayu. Anu, share kali Mas Pian. Ya wis nek ora apa-apa ya wis. Heeh. Der. Mon niki pun kula anggap mbah kula piyambak nggih mboten Non? apa ya. Oh lho ngakoni Kula aku pun kula anggap baik. mbah piyambak mboten. Baik iki ngopo-ngopo dimaklumi. Oh ya wis nek dianggap bae wis ndang di anu Mbak. Ayo. Telukure. Pacitan tung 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 ndla baleni mau aku ndak Kan candak ora kendange mandek malah apik lambemu, Nduk. Tung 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 drampok. ndak ngono ya heeh. Kok kendang kok diampok. Anu poma dikepar ke iso gak Iso. Iso. Ayo. Iso. Oh, sik to. Mbak Niken, Nggih. jenengan latihan silat. Nah, saiki coba pas turun delampok kuwi Mas Gareng disilat sik. Oh. Wong Pargo iki kok iso tekan silat iki piye to, Bocah? Astagfirullah. Dite cengle. Ha. Oh. Ora sadisme to. Dalang kok nggawa kunci T barang. Yo Mbak Niken. Pargoe. Aja-aja iki jenenge ngrusak tatanan. Lah kene lho mau kowe iki njaluk. Aku ki maguyan. Oh, guyon kok njaluk bayaran. Ayo sing Yuk. apik. Pacitan. Oh, jangan lupa cengelnya disiapkan. Ayo, Nduk. Ayo. Ane ya rumangsaku. Wong tuwa musuh bocah ngene iki ora krasa blas. Sing tuwa ngotot iku ngono mesam kaya ora ngawaki. Respon dong. Gimana responnya Kalau seharusnya? saya menari gitu, kamu juga menari. Oke. Aja mau ngene kaya sepadu keterangin tok. Iya, Apa? Iya, Aa. Kok Ora Mbak Niken. Iya. Telek. Dalang kok pakanane telek. Iya. Panas. Oh. Nek iki arep nyuwun pirsa Mas Bayu, Mas, parikan mboten? Oh, parikan. Parian, Mas. Lagi mesti anu Kula nggih. nyuwun niki nek Ora mboten. gelem mempersingkat waktu. Nah, lha pripun? Iya. Satu parian mawon, parikane loro wae, perwakilan. Ayo. dulu. Sinten? Yo kabeh. Saka Ora rata piye. Nah niku mawon, Mbak dari sini mawon, monggo, Mbak. Heeh. Mbak, kowe ngundang aku, Mbak kok Eh, ngono ngundang eh. Mbak. Mbah. Hah? Wis sedurungan ini. Oh, Mbak to. Mbah. Mbah Dar. Ayo, Mbah. Monggo Mbah Dar. Iya, Le. Nggih nganggo suara tuwa, Mbah. Usuk reng. Apa? Usuk reng.
reng. Oh, usus. Sajake prewangane teko iki. Lek krunguku mau ora usluk reng. Budek. Terus usus reng. Usuk reng. Oh, usuk reng. Didol 50-an. Nah, terus Mas Gareng. Apa? Kayak setan. Mbok mau ngerti kon meneng wae wis lebone antimu gen turu. kok setan. Timbangane parian nyek wong kok setan. Ora ngenyek ancen kenyataan. Liyane do maca ayo sampean maca putih-putih nyapa yo. Lah ya ora putih ora dibayar kok bocah iki. Lah kan iso maca biasa wae maca ganteng ngono ngedol suara apa ngedol anu. Lah ora sampean kloneng-kloneng. Apa gunanya ganteng kalau tidak menghasilkan? Orang ngono Mas Gareng. Apa? Apa gunanya ganteng kalau menyakiti hati? Hey! Makanya aku ki lagi golek sing elek. Soalnya mantanku rata-rata gantengnya mesti nglarang. Golek sing elek tur gampang dihapusi. Wah. Wes. Wes terus. Salate wis mesti kopeng seragam salat lan seragam ngaji Hop sik, tak eling-eling. Repote yen dadi dalang. tansah sregep anggone sembahyang Dalang asmane Pagiyarta. asolate wis ganep Yo! lima Repote yen dadi yoga. asolate blas ora ana Apa maneh sing tukang bener. ora tau salat seneng wedokan salatullah salamu Piye? salatullah Lho sampean ki ya ngono kok, Mas. apa Tukang kendang ki aja disia-sia, jangan disia-sia. Lah aku ora nyonyo kali ini dalangnya pro saya Ya ora ngono kok. ya ora ya wong jenenge wong nyambut gawe iki kala mangsane ya ana lupute ana keplesete Nggih. kowe kudu kowe sing pinter bener ke repote dadi yoga pamane kowe Niki ceritane pun rampung Mas Gareng. Iki yoga niku genep salate wis genep 5 apa maneh sing tukang iki tukunen apa? repote ya dadi yoga Salate wis genep ping 5. ya apa meneh sing tukang ngendang Geleme salat saben dina bar madang. Oh, ngono kuwi. hubungane apa Monggo lagu-lagu. Nah. Kowe diguyu karo sing mbok ganti. Sapa? Bayu guyu. Wis pokoke ngono Mas Gareng. Wis iki Wes, sing ya ora apa-apa, ora apa-apa. Ayo. Wes, Dalang bles. dalang bres. Wah ning tenan. Wo, dalang sing kuat mentale iki yo kejaba awakmu ora ana meneh. Lah kok saged? Oh, lho pokoke wani kok. Mangke. Jane kula nek
napa nuwun sewu umpamane dipeksa-peksa umpamane jane napa jenenge kula niku mboten gelem gandeng Mase nuwun sewu tenggorokane nembe gerah mboten ketang 15 menit tak dongakne Mas ndang waras ndang sehat meneh tenggorokane terus kepareng lenggah kene meneh ning Blencong. Anu Mas, jenengmu kuwi sapa? Nun, Jenengmu sapa? nami kula asli Petruk Sarmadi Sabda Utama. Sarmadi. Nggih. Sarmadi sar ki sarape kena. Terus Mak, matine kapan? nek kula mboten kesusu jenengan sing dhisik mboten napa-napa. Di? Ora iso. Mosok balapan kok mati. Aja to Mas. Ora. Ning dengan begini kamu nanti insyaallah ketularan wahyune Mas. Amin Mas. Kula niku nderek panem wiwit taun 2010. Ora takon, sing takon sapa? Hah? Ora ana sing takon kok pamer derek. Hoi. Apa? Wakil dalang iki mbok sepelekke. Ora, aku ora nyepelekke wong ora ana wong takon kok kowe Lah ngomong. garap ngomong lho, Mbok. Ora ngono. Mas, tulung eksekusi, Mas. Lu kok ono eksekusi. Mas Gareng lagu-lagu Mas Gareng. Nggih, lah. Niki cocok. nanjake bintang Nah. tamune sing Nggih, kinyis-kinyis. niki. Nah. Rumien Loh, Mbak. Rumiyin kapan kuwi? Rumiyin iki kapan? Rumien ndak wingi. Nah, niki nyuwun jumenengipun Mbak Nisen. Niren Kake, alon-alon. Nisan. Mbak Niken Salindri. Oke, ayo Niken Salindri iki disingkat Nisan kok. Ayo dok, kene sayang. Momo cici. Monggo Mbak Niken. Tidak mriki kula ngatur. Mbak Niken. Mbak Niken monggo nyanyi. Mbak Niken Salindri. Ora. Acara ini disponsori oleh Gareng Bejen. Penyet. Ono gareng penyet. Awake salirane cilik ya Gareng Penyet. Wong kowe iki tindinge ngopo yo? Sasismu kena. Bocah kok iso ngadeg kok dingklangan. Sing kene lembah ngono. Apa? Oh, gring ta. Gring. Ora apa-apa. Yo Kok koyo gurah manuk to kowe iki. Wes sikilku ki lara banget lho Wong gring-gringe lingginge salah. Lah kowe sikil mbok jiret benang barang oh canom gaul kok ya. Iya. Dijiret benang. Sesuk nganggo rantai sepeda motor ku lho. Ya sesuk nggae ruji. Aja sembrono. Apa? Dalange anyar. Aja ora. Pak Dalang namine sinten? Asik. Tepang. Hah? Siapa iki? Dhisik sapa sih? Jenengan sih, yo. Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun pindah dhateng Surakarta. Lah, lagi iki aku lagi kru nembang kok ngrapel. Nembange ngrapel. Gaji pegawai negeri iso rapelan nembang ya rapelan, Ya, Bro. ya. Baik, Bro. Saya dukung, Bro. Ning apik lho, pasoke ya ta. Anu tibane padha one. Tibane pas. Pak De Gareng saking Semarang. Piantune ganteng, ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang. Kabeh wong wedok kok mesti disayang. Aku ki mbuh. Ayo, kan sayang kepada perempuan Iya. itu kan baik. Melindungi dan merawat serta Menyayangi. ora sayang. Ora aja golek mungsuh lho, bojoku nonton lho streaming lho ki. Ora aku ngandakne karo Bu Gareng, nek Mas Gareng ku
iku senengane menyayangi secara lahir batin. Loh, lha aku goleke musuh aku menyanyi lahir batin iki tegese tresno karo wong wedok liya. Lah iya apa ora? Heeh. Lah iya, wong iya kok. Nek ora ki ya wis rasa bengung. Ken, Dalem. ya sabar ya, Nduk. Wong wong dalam darurat. Iya. Wong iya to. Wis jarno wae ku lak mati dhewe. Mati disumet. Rumangsamu teplok apa piye? Ora apa-apa, dalangnya dalang baru. Kita harus menghormati lek iso rasa dijak omong ya toh. Ya. Loh, ora ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Ya mesakene Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu tidak bisa duduk di singgasana. Iya, Jangan sampai duduknya di singgah sini. iya. Nembango opo? Mungkin Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya, iya, apa? monggo. Iki tak macane. Ora tak saut. Iki tak Tak macan ne. sing bener ki tak wacane. Ya Ya, wis ya sekolah. wacan. Request. Wis engko ndak kobong aku. Request Mbak Niken Tresna Waranggana utawi Caping Gunung dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula. Sik Murdi Mbah Murdi ya ta. Nggih, Mbah Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Nah, Mbak Niken kula aturi milih antara Tresna Waranggaya. Kok halah Mas ndak usah ngomong Mas. Hah? Ndak usah ngomong, ndak usah ngomong. Ora iki jane iki dalang. Tresno Warang Ngonyo. Ora kok sik iki dalang ngopo bakul akik ya, Nduk. Kok iso bakulake? Suarane kaya bakul akik sing ning pasar malam kae lho. Iya. Wis malang gol to apa kuwi? Sunlight. Ya, Waranggana dibawani ya, Nduk. Iya. Nggih, nika wonten tindhipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Niki sing alus rumiyin. Sing halus Nggih, rumiyin. upami pun paringi Caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Pareng, Pareng, monggo. nggih. Niki manut ta nggih. Niki penontonnya manut nggih. Bayu nggih? Nggih. Mbak. Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. Monggo Mbak Niken, Caping Gunung dipun bawani upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelengaken ingkang jenggleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jenglen kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas aku takon ning nyengsarake kanca. Mboten lho, kula kapan melih nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku ngono to. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Ngono jenenge profesional. Profesional. Monggo Mbak Niken Salindri.